Wih, wih, tenang mas, main tingu kok tingu, main prene, nih aku tuh kan sampai disebut tarik kami nih, iki aja tinggi tarik prene pokok, prene itu, aja, ayo, manjat, nah, wes, Aduh itu boneka itu kan. iki sampe nyebut kan iki kudu benange pokok, wes, maju, iki abot yakin. Wes balik cekel apa ora iki apa ke? Astagfirullahaladzim. Mas Yono tarik mendarat 1 2 3. Los. Aja cek ora iki ora notol Mas. Wis ora notol apa ke wis ora notol. Wis kuwi ora notol iki. Cek. Wis ora notol Mas, wis. Cek. Gawajat. Piye ngatakan? Cekrek. Itu piye? Wis kan. Aduh. Oleh bolos, Bro. Amat deprene Mas senyumi kepri aja tegang. Iki piye iki? Kepri. Oleh bolos. Iki nyok ing atasane iki landhep per untune iki gol. Ora lah. Landhep saking. Engko set tapi dulu set. Aduh.